Ayem lek wis iman ki ayem. Mergo kabeh wis ditata karo sing ana mau. Lah awake dhewe pangkate ditata ora iso nata dhewe. Wes intine belajar bertauhid niki. Belajar meraktekno tauhid termasuk melalui qahare Gusti Allah iku mau. Jadi perwujudane Allah sing mestine iki jelas ning nyatane kowe malah ora jelas. Ya. Ora jelas nyatane kowe isih takok endi Gusti panggoh takok ndandi ae. Lah sing ngubahno kowe sapa lek ora Gusti Allah. Kowe sing mbok takokno ndi berarti kowe kaling-kalingan ya. Lah kaling-kalingan tapi nek mbok teliti sing tenan aling-alinge ora ana. Lah nek ngono sing marai ora ketok apa? Sing marai ora ketok ya Allah. Kudune ngono lho. Allah malah ketok sing ngaling-alingi Allah. Lah kok nyatane kowe panggah ora ketok. Lah iku jenenge diungkret Gusti Allah. Ora diparingi ngerti, gak diparingi sampai enek wong sing diarani ateis, ora percaya enek pangeran iki pancen mbek Gusti Allah ora didumi ngono. Ora didumi iman, dadi ora iso percaya enek Allah ngono ya ora iso lek ora didumi Allah. Mulane iso iku ya mergo diparingi Allah, ora iso ya mergo diungkret Gusti Allah. Ora kok iso ndelok mergo Allah gak dialing-alingi, golek dialing-alingi Allah dadi gak ketok, ora ngono ya. Aling-alingi iki ora enek. Tapi kowe disetel karo Gusti Allah. Enek sing disetel iman dadi percaya. Terus enek sing disetel ora iman ya ora percaya pangkat. Itafaqat wis mupakat. Tegese ora enek sing bantah. Apa maqalatul arifina pira-pira dawe wong ahli makrifat wal muhaqqiqina wong ahli hakikat wa isyaratuhum lan penjelasan isyarahe wong ahli makrifat wa mawajiduhum lan pira-pira pangrasa penemuane ahli makrifat wis padha mupakat alama ing atase kesimpulan zakarna kang wis nerangno sapa ingsun hu ing ma qabla hadza sadurunge makalah niki eling apa ora makalah sadurunge niki wis ora usah ngaji lah wis dijekno bolak-balik panggah lali ae gunane nyoteng ya apa kita itu nyoteng tapi ditakoki panggah lali nyoteng kan ben eling terus bar iki kebusak ke padha ae ketiwan tendai setrum bar nyoteng ini disetel dipelajari ora mek ditumpuk tok kalau mau nyetel dek kapan sing nyoteng lah kudune wong tukang nyoteng wong pinter kudune maksudnya paham nyotang-nyoteng tok wis isane mek nyeteli tok ora roh isine. Lha iku bedane Gusti Allah mbek wong. Nek Allah nyetel kuwi wis roh sembarang kalir. Lek menungso sing nyetel wis nyetel tok malah ora roh apa-apa. Jadi kesimpulannya apa? Nika sing al kaunu kulluhu dzulmatun makalah sing nomor 11 saderenge niki. Semua makhluk itu tidak ada. Kalau toh ada karena diadakan oleh Allah. Innama ana rahu zuhurul haqqi fihi. Mulane lek wong sing delok alam kok ora bablas kelingan Allah, mbuh pas ngalami kelingan Allah, mbuh pas nyanding kelingan Allah, sadurunge ya kelingan Allah, sakbare kelingan Allah kok ora nyenggol kelingan Allah blas. Iku jenenge wong peteng, wong ora keduman padang, kaling-kalingan makhluk lah. Akhirnya kesimpulannya ya salah niki lek ora ditambahi sing nomor 15 niki. Lek ngono makhluk iki iso ngaling-alingi Gusti ngono. Dadi kesimpulannya dadi ngono. Lah iku kleru kowe nyimpulno ngono kuwi. Dadi anane kowe ora iso ndelok Pak Imron ngono. Mergo kowe kaling-kalingan HP upamane.
Berarti HP iki iso ngaling-alingi aku. Apa ya iso wong HP luwih cilik timbang aku. Lah kok kowe gak ngerti? Ya berarti kaling-kalingan sing luwih gedhe kalingan lawang. Iku lek aku, lah nek Gusti Allah apa iso dialing-alingi? Ora iso. Mulane dikeki penjelasan berikute. Jadi pengertian mengenai anake Allah iku jelas. Mergo pancen sing gawe alam iki Gusti Allah. Tapi nyatane ya enek wong iman, enek sing ora iman. Iku ngono ora mergo kaling-kalingan. Ngono, ora kok mergo kaling-kalingan. Karo Allah ya ora ditutupi kok. Ayo njajal. Enek wit modot iku didelikno apa ketok? Wit modot iki lho didelikno apa ketok? Tapi nyatane sing ketok wite apa sing ngodot? Sing ketok modot ya wite ngono lho. Lah iku jenenge kowe diarani kaling-kalingan. Tapi nek mbok teliti sing tenan ora dialing-alingi kok kaling-kalingan iku piye ngono. Apa terus Allah ndelik ning jerone wit ngono ya ora ngono lho. Allah kuwi ora ana apa ora ana sing iso ngaling-alingi. Lah kok kowe kaling-kalingan ngono. Iku sakjane disetel ngono. Ora dialing-alingi tapi disetel dipeksa ora roh. Tanpa aling-aling lah ya tetep ora weruh. Jadi kata-kata ora weruh iki pancen kowe dibatesi karo Gusti Allah sing tanpa aling-aling iku mau. Kesimpulan ndi to sing dimaksud anama siwallah. Anama sak temene kabeh barang siwallah kang saliyane Allah taala iku adamun ora ana mahdun murni. Murni ora ana. Ora iso ngono. Jadi min haitsu zatuhu saking segi zat keasliane masiwallah. Dadi apa-apa angger dudu Allah kuwi lek mbok teluwiti terus mbok uber zate sing tenanan, hakikate sing tenanan kuwi ngono sakjane ora ana. Dene kowe muni ana bapak, ana mbok, ana macem-macem iku ngono uni sing salah nggon. Sing bener ora ana tapi dianakno. Ngono. La yusafu ora kena disifati. Apa masiwallah ora kena disifati biwujudin kelawan wujud ma'allahi madani Allah. Mergo Allah iki ana tanpa dianakno. Tapi lek menungso ana mergo lah ana sing mergo dianakno iku ora kenek diarani ana. Keneke diarani dianakno. Kudune lafal di iki dicangking terus ngono lho. Sing marai kowe bledru mergo di kuwi mbok uculi. Ya. Jadi ana wonge ana. Mesine pertanyaane ora ngono, ditekakne apa ora wonge? Oh, ditekakno kudune ngono, bendang kelingan enek sing iso nekakne ngono ta. Kowe ora kok ngono. Wonge wis teko ngono. Kaya-kaya wonge teko dhewe tanpa ditekakne. Ngono. Bayine wis lahir. Apa ya iso bayi kok lahir? Dilahirne. Tapi kan gak telaten to komune di ngono terus kan ora telaten. Jadi di iki maknane ora. Jadi ora iso diarati, ora iso disifati wujud. Nek disebut jenenge ora wujud sing bener, maujud. Apa? Maujud dianakno ngono. Makhluk kuwi ora ana. Sing ketok-ketok iki kuasane sing nganakno kuwi. Tapi kuwi aja kebablasan. Lho, lek ngono sing ketok iki Allah ora, ngono lho. Allah kuwi sing nganakno, sing ketoke dianakno. Sing anakno karo sing dianakno ki ya dudu. Meja kuwi digawe tukang. Tukang kuwi sing gawe. Nek ngono tukangku meja. Goblok kowe lek muni ngono lho. Makhluk iki ana dianakno pangeran.
Terus dikandani kabeh iki ora ana sing ana iki sifate Allah terus kowe muni lek ngono sing ana iki Allah dudu sing ana iki alam sing mbok delok iki ngono lho. Dudu mukhalafatul khawatis. Kok bulet to iki? Pancen bulet ngutekmu cekak. Jadi senengane kowe angger wis nyisih kene sing sisih mbok tinggal ora iso komplit. Dadi endi-endi ana sing sakliyane Allah iku mesti dadi siji karo sing nganakno lho ngono. Maksude dadi siji piye? Sifat ana kuwi ya sifate sing nganakno kuwi. Tapi beda mergo siji nganakno, siji dianakno. Ya ora? Tetep beda mukhalafatul lil khawadis. Lah sing jenenge khawadis iku mesti ora ana. Ngono. Mergo sing ana kuwi kudrah iradahe sing qadim iku mau, sing duwe karep iku mau. Layu sofura kena disifati apa masih wallah biwujudin kelawan sifat wujud ma'allahi madani Allah. Idlau sifat krono lamuna kena disifati apa masih wallah disifati bihi kelawan sifat wujud lakana mongko yektine ana apa dalika mengkono-mengkono ngarani ana iku mau lali ora muni dianakno. Nek kowe muni Allah ana makhluk ana berarti anane pira? Lah kok makhluk ana kondi? Lah kudune sing kuwi sing dienggo ngono lho. Makhluk ana, Allah ana. Lek mendek ngono tok berarti anane pira? Loro ya. Allah ana dhewe, makhluk ya ana dhewe ngono. Ya kleru kabeh ngono. Kemungkinane loro resikone. Ana loro iku lek ora tiba rombongan ya dum-duman. Ana separo dienggo Allah, sing separo dienggo makhluk ngono. Wong wis ana kabeh kok ngono. Ya ana pangeran, ya ana makhluk. Ya, loro ta anane. Iku kemungkinane loro carane. Iki anane makhluk dhewe tanpa pangeran, ngono lho. Sing iki anane pangeran dhewe tanpa makhluk. Berarti anane loro ya. Iya. Anane loro, anane pangeran dhewe neh, anane makhluk dhewe neh. Iso ngono. Utekmu gak nyandak mesti nolak. Ya ora iso ngono kuwi ngono. Lah terus makhluk iki kok ana sing anakne ana dhewe ngono. Lah kok ana dhewe ku piye? Mesti gak nampa utekmu. Mesti menolak. Gak iso. Ana kok ana dhewe ora iso. Sing iso ngono mek Gusti Allah. Berarti sing iso ngono siji apa loro? Lah nek terus enek sing kaya kuwi dadi loro apa siji? Sida siji apa ora? Ora sida siji. Ngono mulane lek wis muni tauhid kuwi ya liyane ora ana ngono. Nek liyane ana berarti anane loro. Lah loro iku siji apa loro? Ya gak sida tauhid ngono. Iya, paham nggih? Piye-piye ana iku siji. Lek sampe kowe muni ana kok makhluk ya ana, pangeran ya ana, berarti sing ana pira? Nek loro sida siji ora? Ya berarti kowe gak bertauhid lek ngono. Paham nggih? Jadi iki dibahas iki ben murni tauhidmu, ngono. Selama iki kan ketoke wis bertauhid tapi isih isih enek sing melok campur lah, campur. Campur kasarane ngomong nunut, ngono lho. Didesek ana iki diparo, separo kanggo Allah, separo kanggo makhluk. Iki sing model syirkah. Lek sing mau model isnainiyah. Isnainiyah iku mendua iku mau, ana Allah siji, ana makhluk siji, berarti sidone loro. Lek iki gak anane siji, tapi dinggoni wong loro. Berarti sing dinggoni kono ora iso dinggoni kene, sing dinggoni kene ora iso dinggoni kono. Berarti sing dadi pangeran ora iso dadi makhluk, sing dadi makhluk ora iso dadi pangeran. Lah piye kok ngono kuwi? Terus dum-duman pun sampean sing dadi pangeran, kula sing dadi makhluk. Iku jenenge ana didum ngono. Berarti enek sing gak keduman to. Maksude
enek kerupuk didum diwehne kono separo, diwehne kono separo, berarti sing dipangan kono dudu sing dipangan kene ya. Berarti genep ora kerupuke. Nek genep ora genep berarti enek ilang separo. Berarti Allah ora kuwasa ngono lho. Wong ora kuwasa kok dadi pangeran. Ya ora. Iku jenenge syirkah, madak-madakno sing dudu Allah dipadakno kaya Allah. Mergo teori syirkah iku mau. Ya. Karo-karone syirkah karo isnainiyah iku gak bener kabeh. Ing dalem bab tauhid to ya. Ing dalem bab tauhid anggere isih ana syirkah berarti ana hitungan loro. Loro iku mesti ora siji. Ya. Didum karo dijejeri ku padha orane ngono lho. Paham? Mulane wahdaniyah kuwi isine maknane loro. Allah kuwi ora ana sing madani, lan Allah kuwi ora dipreteli ngono lho. Paham? Lek wujude Allah kan iki enek tangan, enek mripat, enek endas, enek weteng terus digabung dadi wong. Wong pira iki? Wong siji ta loro iki? Ayo, siji ta loro? Bingung kowe ngarane. Wong siji lek wong siji. Tapi ternyata wong ki ana bagian-bagiane, ana sikile, ana tangane. Sida siji apa ora? Mulane sing iso siji tenan mek Allah. Nek liyane Allah ya mesti enek ngarep, enek nguri, enek kiwa, enek tengen, enek ngono ta. Tapi lek Gusti Allah ora ngono. Ora kok terus Allah sing dhisik qadim, terus mari ngono sing saiki Allah sing dudu sing dhisik ana Allah dhewe neh, terus sok bakok Allah nek gak wujud kita bakok iku siji. Sing qadim ya Allah, sing bakok ya Allah, sing mukhalafat iku Allah dhewe ngono lho, ora kok Allah qadim wis ilang, terus iki ana muncul Allah sing bakok, terus ora ngono kuwi, iku lek menungsa. Menungsa iki bayine wis ilang saiki muncul dadi wong, sok wonge ilang muncul dadi mayit, ngono iku lek wong, ngono. Iso dipreteli ngono kuwi. Allah iki gak iso dipreteli. Sekaligus ora nek sing madani, ngono lho. Mergo lek dipreteli engko dadi loro, paling sithik, ya. Nek dipadani ya dadi loro. Ya. Dipadani dadi isnainiyah. Lek dipreteli dadi syirkah iku mau. Diarani wujude wong mergo gabungan antarane anane sikil, anane tangan, anane mripat. Tapi lek dipreteli tenan sida loro, sida siji apa ora wong. Ora sida. Semono uga lek enek sing madani iki ya wong, iki ya wong, sidane wonge loro ta siji. Nah, berarti ora iso tauhid. Berarti sak liyane Allah iku ora iso tauhid. Sing tauhid tenan mung Gusti Allah. Jadi lek kowe duwe pinemu makhluk yo harus ada. Kalau nggak ada makhluk gimana? Tuhan, oh, iku urusane Tuhan, ora urusanmu. Tegese iso kuwi sing iso mek Allah tok, liyane Allah kudu ora iso. Maksimale pal-polane mbok sebut diisakno. Pinter dipinterno, wujud diwujudno, obah diobahno, modot diodotno, ngono kudune. Tapi kowe ora telaten muni ngono kuwi. Lah ya bayine wis modot. Malah Allah ora katut to. Allah ora mbok kepikir, iku jenenge ora iso mbok syahadati. Mulane biyen dielingno nek enek wong ndelok makhluk kok ora kelingan eneke pangeran iku jenenge kentekan padang. Ora keduman padang. Peteng atine, diarani kafir, ketutup atine. Wonge ketutup lah, ditelitine ternyata tutupe ku ya ora ana ngono lho. Lah kok nyatane ora iman. Lah ora iman pancen ora diparingi karo sing gawe ngono lho. Nggih. Sajane ora ana tutupe lho kamerae. Lho, kok ora ketok ngono. Lah pancen disetel ora ketok ngono lho. Disetel sret ini kan wis ora ketok. Terus mbok goleki endi tak klontroke aling-alinge. Ya ora enek aling-alinge. Iso diklontok. Iki kamera ning kene, iki bolong lho kamerane. Bolong iki. Enek kamera iki, ora enek aling-alinge iki. Ya, tapi ora ketok ning kene. Kenapa? Mantap tak setel ora ketok.
Terus mbok goleki aling-aling. Ora enek. Dadi lek enek wong ora iman, kuwi ora kok wonge sing dialing-alingi barang kuwi ora. Ya disetel ora iso. Sing ngaling-alingi sakjane ora enek. Sing ngaling-alingi wonge ya ora enek, apa meneh sing ngaling-alingi Allah wis ora enek. Ngoten. Jadi lek sampai kowe muni makhluk iki ana, iku resikone loro. Anane didum. Dum-duman karo Gusti Allah utawa anane dipadani. Enek Allah sing ana terus enek makhluk sing ana dhewe-dhewe. Lah nek dhewe-dhewe lha apa urusan nyembah barang. Wis. Terus akhirnya enek sing nekat iku mau. Lah nek ngono pangerane sing ora ana wong ora ketok. Ngene ngono ta? Sing ana ya sing ketok-ketok iki. Lah malah goblok keneh. Jadi wong ateis kuwi karepe ya bertauhid karepe. Anane ben siji wae, tapi sing ana sapa sing ana ya makhluk iki. Pangeran-pangeran iki ora ana. Lah makhluk kok ana? Ya ana dengan sendirinya. Ngono. Lah asale ora ana lah. Ora ana kok dadi ana iki piye? Ora ana nglairno ana iku iso ora? Goblok meneh wong ateis kuwi ngono lho. Nggih. Jenenge nglairno iku ya ana dhisik baru iso nganakno ya. Ora ana kok iso nganakno barang ana iku piye? Ora ana papan tulis. Apa iso enek tulisan? Ora iso, aneh banget. Aku roh enek tulisan tanpa papan tulis. Roh enek tulisan tanpa kertas. Piye? Ora iso. Wes. Pokoke intine ana iku mek Allah tok, siji tok. Nek sampai kowe muni liyane Allah melok ana dengan sama dengan anane Allah maksudnya. Ana sing mak jengglek ana dhewe ngono. Mongko asale ora ana. Lek Allah iku ora kok asale, Allah pengen ana terus ngono lho. Lah sing iso ngono kuwi sapa? Ya Allah tok ngono lho. Lah sampai kowe mbayang-bayangne, wah, mbahku biyen ana ket biyen. Nek ana ket biyen ya ora usah mati ngono nyatane mbahmu mati ya. Ngoten. Apa iso putumu wis ana mulai saiki? Iso. Putu karo mbahe laire bareng ngono. Goblok banget ngono kowe wis ora gelem nampa kok. Lek enek wong muni putu mbek mbahe lair bareng ngono, akalmu iso nampa apa ora? Lah iso mesti nolak ngono. Wong enek pangeran kok bareng karo makhluk. Laire makhluk ya bareng karo laire pangeran. Piye? Iku jenenge munaqidun li ikhlasi tauhid. Kesimpulan-kesimpulan sing liar ngono iku mau ngarani ana liyane Allah wa huwa utai ngarani ana liyane Allah iku munaqidun berlawanan. Berlawanan niku menghapus, menghilangkan li ikhlasi tauhidi maring murnine tauhid. Mergo sing jenenge tauhid iku siji, nek enek loro gak sida siji tapi dipreteli ya ora sida siji ngono lho. Lek kenek dipreteli jenenge syirkah, lek dijejeri jenenge isnainiyah. Karo-karone dudu tauhid. Ya. Lah nek ora tauhid ya malah ilang kabeh. Nganti saiki ora enek apa-apa lek ora tauhid. Nek ora iso kabeh, enek pangeran loro. Sing siji gawe jagat etan, sing siji gawe jagat kulon. Berarti pangeran sing etan goblok, ora iso gawe sing kulon. Pangeran sing kulon ya goblok, ora iso gawe sing etan. Goblok kok dadi pangeran. Ya ora. Terus nyatane niku lek model dibagi. Lek model iso karo, ya ora padha isone. Kudune lek pancen pangeran iku loro, ngono. Kudune wong ya kudu loro. Anak iki ya kudu enek persis kaya iku. Mergo pangerane loro sing gawe ya kudu iso. Lek iki gawe sing iki, sing siji gawe sing iko, berarti sing gawe iko goblok ra iso gawe iki, sing gawe iki goblok ra iso. Wong pangeran goblok kok pangeran. Ya.
Lah nek padha pintere wong nyatane kabeh siji. Apa nek aku kok loro ngono apa iso? Kowe iki lho muni aku ora iso lho loro. Aku sing iki kono mesti kowe ya. Ora iso kok terus iku ya aku iki ya aku, ora iso. Ya, tetep enek dhewe neh. Nudono lek sing gawe siji, ya. Iya. Iya apa ora? Ora usah dialing-alingi lah sakjane kowe paham asline. Siji ku keharusan. Yang namanya ada itu harus satu. Kalau dua namanya saingan atau dum-duman. Iya. Sing kowe saiki ana muni aku iki lho, ora iso loro kok. Dadak aku sing ndi? Iki aku dudu. Iki aku dudu, iki aku ya dudu. Lah terus aku iku sing ndi? Sing iku dudu iku kowe. Utawa iko wong. Berarti dudu aku. Mulane terus enek hadis man arafa nafsah arafa rabbah. Sapa sing paham aku ya paham pangeran. Lek ngono aku pangeran kebablasan meneh. Maksudnya apa? Ora usah dhuwur-dhuwur ngomongne pangeran dak jane. Ngomongne aku wis mumet kok kowe. Mongko aku kuwi sik gaweane pangeran. Ngomongne gaweane pangeran kowe mumet arep ngomongne pangeran. Sing penak ya diringkes ae la ilaha illallah. Sampai pada tingkatan ora nek sing ngerti pangeran kejaba Allah dhewe. Kowe iki pancen gak iso ngerti pangeran. Isone mek muni tok nyebut, iso muni mergo dikabari pangeran. Nek ora dikabari pangeran kowe ora iso muni. Wong dikabari ora percaya. Ya, paham nggih? Jadi ora ana sakliyane Allah, nek sampai kowe muni ana liyane Allah iku jenenge ngrusak tauhid. Ngrusak tauhid. Nek ning Quran bahasane diarani halikun. Halikun ki ora ana. Kulo sae utahe sekabehane suwi-wiji ku halikun rusak tegese ora ana ila wajhahu kejaba zate Allah. Sing ana mek zate Allah tok. Lah terus sing ana sing liyane iki kebusek karo enene Allah, mergo kuwi sakjane sifat tampilan kudrah iradahe Gusti Allah. Lek Allah ora karep ya ora ana, lek Allah karep dadi ana. Berarti sing tampil ana iki karepe Gusti Allah. Tapi iki dudu Allah mergo iki gaweane Gusti Allah. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asdaku baitin utawi bait iku sairan. Asdaku baitin utawi luweh benere sairan. Kolat kang ngucap ing sairan sapa asy'ara wong ahli syair. Jenenge Labid Ibnu Rabi'ah. Labid Ibnu Rabi'ah niku napa yang jahiliyah ahli syair sing syair-syaire pancen bertauhid. Ngoten, syair-syaire bertauhid lah. Niki istimewa pancen Labid niki. Ora mergo oleh wahyu ning mergo tafakkur. Tapi piyambake nggih termasuk mboten nyembah brahala, tapi mboten dadi nabi. Tapi bener omongane. Lah penyair-penyair liyane niku ngawur. Lah kabeh rata-rata omongane penyair ku omongan wong Jawa ngarani sanepan. Omongan sanepan iki omongan ora tenanan, ora sak nyatane maksudnya. Jadi sanepan iku ya sindiran sing ora sak tenane. Apa contone? Seandainya aku bisa meraih rembulan, akan aku hadiahkan kepada kamu. Malah ngapusi. Kalau kamu tidak percaya bahwa aku mencintai maka belahlah dadaku. Walah ora gelem dibelah dadane tenan ya moh ngono lho. Pokoke syair-syair sing indah-indah itu keindahan seperti itu keindahan ngapusi. Artinya bukan hakikat yang terjadi. Itu hanya pengandaian. Bahasane nganggo kata-kata kaya. Wah, ayune jan kaya embulan tapi dudu bulan. Aku sedang merangkul rembulan. Walah,
Umpama bojomu kaya bulan ngono malah girap-girap kowe. Asale kena dikeloni dadi bulan mek glundung bunder ngono tok ya malah piye. Iku ngapusi. Ngapusi. Sing bener iki tok. Dawuh Kanjeng Nabi, sing bener ana syair tapi bener. Senajan sing ngomongno penyair dudu nabi ngono lho. Sing ngomongno penyair dudu nabi tapi isine bener. Mergo tauhid. Mulane omongan bener iki ujung-ujunge kudu tauhid. Agar gak enek tauhide gak sida bener. Nah niki. Pripun uni syairane? Ala kullu syai'in ma khalallahu batilu wa kullu naimin la mahala tazailu. Syairan lho dudu ayat niki. Lah sing ngomongno niki pun sedo sakderenge Kanjeng Nabi lahir. Jadi sing ngomongno syair niki namine labid niki pun sedo sakderenge Kanjeng Nabi lahir. Lan dhek ora ngaku nabi, ora kaya Musailamah. Musailamah penyair tapi ngaku nabi. Lek niki mboten niki jujur. Mulane Kanjeng Nabi sampai dawuh apa jujur-jujure syairan sing dionak-onekno penyair iku mek kata-kata kita. Berarti senajan akeh-akeh penyair iku ngapusi, tapi ya enek sing ora ngapusi. Ya kabeh penyanyi iku ya hiburan, tapi enek penyanyi sing dakwah kan ya enek. Mulane dipadani ya angel. Mulane nek loro gak sida juara ngono. Ya upama ya niru ngono. Lah niru maknane ora ngono lho nggih. Jadi iku lagune sapa? Lagune Sodik dudu lagune Omah Irama ngono. Sing nyanyi Sodik ngono ta enggak iso. Quran iku ya dawuhe Allah, sing maca menungso. Lah kok terus nek sing maca menungso terus dadi omongane menungso ya ora ngono. Nek sing nyanyi Sodik terus dadi lagune Sodik ya ora. Sing nyanyi Sodik lah tetep lagune Omah Irama. Krana kuwi nerokno lagu ya kudu persis. Lah ora persis ya disalahno. Ora ngono cengkoke ngono lho. Pemene begadang jangan begadang ya kudu dipersisno ngono lho. Ora iso begadang jangan begadang anu ora sida nyanyi jenenge ngono lho ya. Paham nggih? Ana pathokane ngono kuwi. Wis. Syair sing paling bener dawuh Kanjeng Nabi iki syairan iki wae. Ala kullu syai'in ma khalallahu batilu wa kullu naimin la mahala tazailu. Ala eling-eling. Eling-eling ku perhatekno. Jenenge huruf tambah. Aja mek ngrungokne tok, tapi diperhatekno. Nek mbok rungokne tok ya krungu swara, ora ngerti ngelmune. Ala eling-eling. Perhatekno sing tenan. Mergo ora diperhatekno ya ora nemu iki. Perhatekno ya kullu syai'in utawi sekabehane suwiji-wiji. Sekabehane iku apa? Kabeh ora enek sing kliwatan. Ma khalallahu saliyane Allah. Kabeh tapi sing dudu Allah iku batilun ilang. Mulane batal iku maknane gak sida teko berarti ora teko ya. Batal ora sida teko berarti ilang. Batilun ilang utawa Adam iku batilun ora ana. Wis. Mergo bahasa liyane Arab iku nerjemahno ya rada angel. Jajal. Adamun niku lek mbok bahasa Jawakno apa? Berarti kowe nyilih jeneng ora karo ana dijejer ya. Iya. Kudune ku dienggo nerjemahne ghairu maujud ngono. Ghairu ki ora, maujud ki ana terus dijejer muni ora ana. Wong iki adamun ngono tok sitok tok. Apa jajal? Dadi maknani Jawa sing bener. Kosong iku ana tapi disebut. Adamun iku sampai ora kena disebut asline. Nggih. Ora ana. Tetep muni ora ana loro. Golek padanane Adamun kuwi angel.
Jajal apa jajal? Berarti gak duwe bahasa ngono. Kok sing dhisik tau tak omongne padam. Wong Jawa ora duwe lho bahasa padam iku. Apa jajal? Bahasa Jawane padam iki apa? Mati ku lak urip terus mati. Nek nyawane lak geni apa nek nyawane listrik apa nek nyawa patenono lho piye to? Padam iku barang murup terus diilangi urupe jenenge padam. Iku bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Basa Jawa ora duwe. Gak padam iku apa ngono jajal? Ya mati iku mau. Lah terus bapakmu asale obah terus mosok. Lah berarti kowe nyilih jeneng ngono lho. Nyilih kata-kata. Mesine kata mati iku kanggo makhluk hidup. Niki enek barang ora urip lah, murup diarani urip. Saking pintere wong ngomong terus urip iku urup. Ngono jadi padahal ya urip ku ya urip enek nyawane, urup iku enek padange ngono lho. Dhewe-dhewe. Nek dijelimeti tenan ya ora enek sing pas. Lah ternyata bahasa sing paling lengkap itu bahasa Arab. Mulane Allah milih Quran iku diwujud ning nganggo bahasa Arab. Ngono lho sakjane. Aja iri kowe ngono lho. Nek kedadian lakune menungso kuwi sesuai karo sing dialami, lingkungane semakin beragam niku lakune menungso ya semakin beragam. Menungso ngono kuwi. Wong kok sing didelak-delok sing dipongan-pangan iki ming kurma ngono. Ya panganane kurma mergo anake kurma kuwi. Tapi lek wong Jawa ora, mergo ya enek telo, enek ganyong, enek anu. Akhire panganane wong Jawa ya ruwen-rena sesuai karo lingkungane. Lah, nek ndelok niki lingkungan sing paling komplit iku Indonesia. Indonesia iki mergo pulo, murane komplit. Pulo cilik-cilik diklumpukne, akhirnya muncul gunung, muncul segara, muncul kali, muncul macem-macem. Beda lek benua kaya ning Arab ngono kuwi hamparan ombo ngono kuwi ya tukulane ya sak jenis. Nggih. Panganane ya paling kok wedhus dibelah terus dibakar ngono iko dadi kambing guling kok terus susu, ngombene susu terus mangane kurma. Lah nek wong Jawa lak ora ngono. Degan. Degan iso dienggo ngombe, isine degan dikerok dipangan. Wah nek telo iku iso dadi tape, iso dadi telo godhog, iso dadi walah wis panganane wong Jawa ki rewen-erna. Akeh panganane timbang wonge. Nah iya, wonge mek loro lanang mbek wedok ngono tok. Lah kok panganane iki enek wis panganan nget-ngetan, panganan mambu, panganan ngono wis. Wis mambu barang isih dipangan wong Jawa. Lah tape iku lak barang mambu to. Tapi kok enak ya lha ngono dadi iku wis godhonge dipangan, wohe dipangan, wite dipangan. Lah kangkung iku lak wite dipangan. Godhonge melok dipangan. Telo iku malah godhonge ya wite ya alah kabeh dipangan menungso. Gragase ra umum. Mergo pancen ana. Mulane prilakune ya dadi werna-werna wong Jawa iku. Lah lek ndelok niki nek dawuh Mbah Maimun ing dalem bab perilaku wong Jawa iki wis luwih sempurna, luwih komplit katimbang wong Arab. Ngono. Ing dalem bab perilaku lho kae. Tapi lek ing dalem bab bahasa kuwi sing sempurna bahasa Arab. Mulane Kanjeng Nabi ku lek mbok teliti dudu wong Arab, tapi wong Jawa. Jadi cilik Yai Maimun ngono. Cuma lahire ning Arab. Perilaku Kanjeng Nabi lek telitinen. Nek wong Arab kuwi lakune mek loro, li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas sitai. Musime ning Arab mek loro, sita karo khaif. Nggih. Rihlatas sitai wa saif. Ketiga karo rendeng. Terus lunga. Penggaweane wong Arab sing asli iku lunga. Ora iso lungguh jeneng meneng ora iso, lunga. Berburu lunga ta. Lek menungso Jawa kan ora. Enek tapa barang, ya.
Lho ya Kanjeng Nabi mlebu Gua Hira iki dudu budayane wong Arab. Tapa ning Gua Hira iku budayane wong Jawa. Neng. Lah niku. Mulane nalikane agama Islam mlebu Jawa iku padha karo marani adah ngono lho. Dadi enek degan diadahi bathok iku ketemu adahe. Mulane satu-satunya daerah sak donya sing diparani agama Islam ora perang iku mek wong Jawa tok. Liyane Jawa mesti perang dhisik. Perang kalah agek gelem mlebu Islam. Nek wong Jawa ora. Wong Jawa cocok kae ngono lho. Dadi langsung gelem. Lan ora mbantah. Malah dadi kelengkapan. Nah, niku salah satu keistimewaane napa Indonesia tanah Jawa niki. Kudu disyukuri. Jadi sing asli wong Jawa iki urung ditekani nabi tapi wis bertauhid. Mergo duwe pinemu kesadaran iku syahadat iku mau. Mbuktekne nyahadatne ngrasakno kabeh iki ora ana kejaba pangeran. Murane Sang Hyang Widi Wasa. Widi ku siji, Wasa iki sing kuwasa. Sing kuwasa mek siji tok. Ora kaya apa-apa tan kinaya ngapa. Laisa kamislihi iku wis dinggo prinsipe wong Jawa Nusantara termasuk Kutai kok sing rada ngguri niki terakhir pundi niku Kalingga Jepara niku. Itu abad kelima. Jadi Kanjeng Nabi kan abad ke-7. Nggih. Abad ke-7 Kanjeng Nabi niku. Tahun 600 pinten Masehi nggih. Kalingga niku abad kelima. Wis duwe kata-kata Sang Hyang Widiwasa tan kinaya ngapa ngono. Berarti wis bertauhid. Mulane ya nalika enek kabaran ora ana pangeran liyane Allah sing ora kaya apa-apa ya wong Jawa karek oh iya ngono. Beneran iki enek jenenge Allah. Biyen asale ora enek jenenge ya Sang Hyang Widiwasa ngono ae. Jenenge sapa? Mbuh wong ora enek wahyu. Tapi syahadat tauhid maksudnya ora ana sing kuwasa liyane sing siji iki. Sing siji iki ora kaya apa-apa. Mergo apa-apa iki gaweane sing siji iki mau. Lah kowe wong Jawa kok ora patek paham hikam iku ya rada kliwatan Jawamu. Wong mbah-mbahmu wis paham kok malah kowe ora patek paham. Ya kuwi jenenge wolak-wali elakon ya ngono. Dadi kullu syai'in ma khalallahu batilu. Sekabehane apa ae sak liyane Allah iku batil. Batil iku tegese terhapus. Bahasa teknologi ini delete. Terhapus. Lek wis terhapus ora ana apa-apa. Semono uga wa kullu naimin utahe sekabehane enak. Enak apa ae sing jenenge enak, naim. Lama halata halih mesti iku zailun bakal gingsir iku ilang entek. Enak apa ae mesti entek. Mas yo barang isih enake ora nemplek. Iki barang isih ning gelas, tapi ora iso nemplek ning ilatku. Upama mongko nemplek ya ora terus. Mek diluk tok. Terus mlebu gorokan wis ilang. Iya. Zail iku ngono ku. Jadi nom gagah alah ilang bungkuk ngono. Ayu alah ilang perot. Nggih ta. Cilik ilang dadi gedhe, gedhe ilang dadi tuwek. Ilang terus. Enak kuwi mesti ilang. Kejaba enak sing digawe Allah, sing digawe abadi kuwi jenenge swarga. Mergo biyen urung ana wahyu. Dadi ya mek ngomong ning ngono tok sing didelok syair iki mau. Pokoke sak liyane Allah mesti ora ana. Sing mbok delok ana iki gaweane Gusti Allah. Enak ya ngono. Enak itu enak kuwi bakale ya. Mergo umure labet niki sampai 140 tahun. Ya kanca-kancane wis do mati. Rata-rata umur 90, umur 100. Kancane wis do mati piyambake isih urip 40 tahun. Wis ora iso ngrasakno enak. Mulane dhek ngomong ngene iki.
Aku ndek nom-nomanku ya gagah tapi saiki wis tuwek ini kabeh dadi ora enak. Dadi biyen mangan iki enak, mangan iki bangsa wis tuwek kabeh ora. Niki Mbah ora. Niki Mbah ora. Ngono ta? Wis ora ana enake soalé ngono. Niku dicocokne kalih sing dilakoni Labid niki. Labid bin Rabi'ah. Jadi intine monggo belajar ningkatno tauhid nggih. Nek ndelok apa-apa aja mandeg ning apa-apa, ndang bablas ngelingi Gusti Allah. Ora kok terus malah marahi enek apa-apa iki lho terus aku ora kelingan Allah ya kuwalik ngono lho. Setelanmu diungkret. Diudari. Setelane sing kuwi diudari. Lah carane ngudari ya iman ngono. Mergo iman iku ora enek batese. Percaya iku sakjane ora enek batese. Pokoke ya percaya karo sing ngandani. Lah nek sing ngandani Allah ya ora enek batese. Dadi iman kuwi ora usah nekani kenyataane. Dikandani tok wis percaya iku ya jenenge iman. Lah nek kowe nuntut enek kenyataane jenenge nuntut malah gak sida iman. Sesuk ning nggonku tak kei dhuwit 50 juta. Pundi? Lah nek muni pundi berarti kowe ora percaya. Nek kowe percaya saiki wis guyu pisan. Matur nuwun, urung dikai lho wis. Matur nuwun. Benjing kula menke ajeng teng Jombang. Terus Wita itu arep budal ning Jombang takoki kancane. Kok guyang-guyu Kang? Arep oleh dhuwit 50 juta. Sing ngandani sapa? Lah nek iblis ngene iki gak sida bunga kowe ngono. Sing ngandani sapa? Pak Imron. Lah wong Pak Imron wingi SMS aku utang duit kok. Lah wis bar pisan ngono. Jadi dikandani iblis pangeran ngandani enek swarga enek neraka endi ngono. Bapakmu mati ning kuburan isih ning kono ora ngalih-ngalih kok. Yes kaya iya wong kafir kuwi. Lah nek wong mukmin wis ora usah mikir ngono. Aku percaya wong asalin dunya ora ana karo Allah dianakno, masih akhirat iki Gusti Allah nganakno ya iso ngono. Jadi nek kowe percaya bojomu iso gawe wedang. Cek saiki ora enek gelase lah, Pak. Mulai Pak kok tak gaeno wedang ya. Ya, ngono ora kok. Buktine ndi? Wis. Pancen nggone ora ning kene kok, gawe wedang ning omah. Swarga neraka ya ngenteni bar mati. Kudune percayane ngono kuwi. Jadi percaya iku ora nganggo mripat tapi nganggo rasa no. Paham nggih? Jadi tauhid barang iku sakjane luwih tepate nganggo rasa. Krasa lek kabeh iki Allah iki obah sing obahne Allah. Tapi iki dudu Allah ngono lho. Tapi krasa diobahne Gusti Allah. Latihan paling gampang ki zikir. Jadi arep mangan maca bismillah, bar mangan maca bismillah. Mletak ya maca bismillah, lungguh maca bismillah. Yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Jadi aja ngenteni lungguh madhep ngulon muter tasbih age eling Allah kesithiken. Ya karo ngletak, karo ngulek sambel, karo mususi, karo apa-apa atine muni Allah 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 Allah. Lah niku mengke krasa. Pun niku mawon mugi wonten manfaatipun. Monggo ndonga sareng-sareng Al-Fatihah. Ya kana bidu ya kana saen kana salat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha qasal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dzurriyyatana wa ikhwanana wa talamidana wa man hadara fi majlisina min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli zayqi wa ahli dair. Allahumma ja'alna wa iyyahum minal alimin wa minal amilin wa minal mukhlisin wa minasy syakirin wa minas sabirin wa minadz dzakirin wa minal muhsinin wa minal ladzina qalu rabbuna Allah
tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud ya fa'ala lima yurid aghnina bihalalika al-haramika bifadlika amman siwak wa bi ta'atika ma'siyatik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzilul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'ti minhum man tasha' wa tamna'u minhum man tasha' irhamna rahmatan tughnina bi an rahmati man siwak. Allahumma ya Allah, Allahumma hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mau se Fatihah mangke iya kana budu wa iya kana stain wa iya kana stain wa iya kana stain dibaleni ping 11 kalih nyuwun atine dewi-dewi ngrentekaken hajatipun piyambak-piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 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 ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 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 ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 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 ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.